yang mudul. Lah macet lho kon dhuwur Mas. Dudukne ngene lho, aja ora. Dan didune Kentrung gaya baru masa kini. Hei hei Tungtanggo. Malang remo. Susune melorot susune. Lah ya masang susuku kuwi piye ta Mas? masa kini. Lah kok malah remo Cok kowe kuwi lah gerakmu. kentrung gaya baru Masa kini.